Yuk, yuk. Ya. Os. Ya. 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 Yuk. Os.
Gonyakan yuk beli sami. Ya. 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 Oh.
Derangga Mulya. Os, os. Ya. Ya Eh, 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 Ya eh. Ya Ja, eh. Oh. Eh. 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 Ya Eh. Ya Ya Eh. Ya ya Ja, ja. Eh. Ja. Ja. Eh. Ja. Eh. Ja. Eh. Ja. Ja. Eh. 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 yo
Ya, gretuke. Ya, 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 ya. Ya. Ya.
yuk, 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 yuk. Mbak Yanti tujuannya ditarik karo penari ya. Iya. Nek ora ditarik karo penarine ketebrak barongan. Iki nek Mbak Yanti karo Dino Sitan dadi lak ya repot iki. Ya sugeng rawuh dumateng penonton ingkang ketepen rawuh mriksani seni Jalan Sari Turunggomulya. Antawis menika babak angka kalih. Bapak angka kalih nggih. Ingkang ketiga samangke badhe kawiyar seni Jati lan Putri. Bapak ingkang pungkasan seni Reyok Ponorogo. Pramila kata dumateng saking para pawarsa sugeng amreksani ngantos paripurna samangke. Ya Mbak Yanti, Mbak Sita. Dalem. Iki langsungan. Pripun Pak Gita? Pokoknya langsungan. Langsungan ya. Ndak pemanasan dulu Pak. Pemanasan. Ngetoke Pak Gita seneng sing kesusu. Kok kesusu Kesusu banget Pak banget. Gita iki jan. Sing penting cepet. Jare sing penting cepet ngono. Nggih. Ya tadi ada permintaan lagu dari Mas Penggredeknya Indonesia nyuwun Ngersakne lilo nggih. Oh, enggak jadi. Ya, di skip dulu ya.
Dek Nathan, Sugeng Siang Dek Nathan. Iya. Oh ya, tetap Mbak. Oh tetap? Oh iya, nggak jadi di skip ya? Nggak jadi di skip Iya. Pokoknya terabas wae Mas. Kok kirane ra tekan ya disorai ya. Pokoknya los ora rewel Pokoknya rel. ora tekan disurai. Ya disorai no. Nyanyi ki yo resiko padake. Saya meneh ngarep kendang ini ya resiko. Nah, pripun Mbak? Ora Pripun? apa-apa. Ora apa. Ada trauma apa? Ya. Ora no. Oh, ora. Sijono, ora. Ora kapok berarti. Ora. Ya, ayo Mas.